Diajeng mergiwa kathahipun Kakang Kambangan tak tresnani Diajeng. Nuwun dawuh sabda paramandika Kang Mas keparengan nimbali Kang rayi kula nyadhong dawuh Kang Mas. Pirang-pirang dina, pirang-pirang sasi Lokopalah tak dulu saya suwe awakmu kok saya guru Diajeng mergiwa jan-jane agik menggalih perkara apa Diajeng? Jalaran apa Diajeng? Menungso aja seneng nyimpen marang wadi. Menungso nek seneng nyimpen marang wadi padha wae ngandhut dawuh peksi ning padhaning sak lubeting badan. Luput katurangganing ngrusak karo ragamu Diajeng. Ana perkara ya kudu dirampungke perkarane. Dadosaken kauningan Kang Mas Pangeran. Sing piye? Ora usah dadak nangis Diajeng. Mara gage matur apa sing dadi gembolaning rasaning atimu wong ayu. Kula menika tembe kemawon nyumpena Kang Mas. Lumrah sing jenengane wong agek sare kuwi mau tembangane ngimpi. Agek mlaku wae kala mangsa kuwi mau kepaduk utawa kesandung. Agek dahar wae kala mangsa kuwi mau mrebel. Nanging entikanipun para winasis impen menika kaperang dados tigang perkawis bener. Titioni gandayani puspa tajem. Titioni kuwi mau impen wayah sore panggodaning sedulur papat lima pancer supaya amarah lu amalan mutmainah. Impen penggorowan nek ngimpi tibane gandayane tengah wengi tekane ya ngimpi penggorowan ning si ngimpi puspa tajem kemo sing bakal dadi kasunyatan tuladane ngimpi nemu bayi gedhe rejekine banjur ngimpi nyurupi soroteng srengenge utawa padange rembulan bakal menangi wujuding kamukten utawa kejayaan. Kowe iki ngimpi apa Diajeng? Punapa tamira ingsun prihatin wasmaga mijil toda tanpa karya sengkang ring menukang Gusti.